Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan Mbah Rencong Official. Salam sehat selalu buat teman-teman peternak di seluruh Indonesia. Jangan lupa selalu dukung channel Mbah Rencong Official dengan cara subscribe, like, dan ditunggu komennya teman-teman. Nah teman-teman, mari kita ikuti, nanti kita akan mengeluarkan beberapa materi, yaitu adalah cempe-cempean yang sudah mandiri, jantan atau betina, dan dorongan bunting juga ada. Nanti kita ikuti satu persatu, kita spilkan videonya teman-teman. Mari ikuti teman-teman. Disik mas, paling ekonomis nih teman-teman, ini adalah jantan. Ini kendit ya mas ya, kendit toh, ini sih ngarang nggih syarat. Syarat apa wae bisa iki, syarat arek golek apa bojo apa iki tuku iki mas. Iki syarat kendit jantan nih teman-teman, usianya yo 4-5 bulan sudah mandiri nih. Memang kurang perawatan mau neng tani ya, kira tuh sendap-sendrip, aku rada flu iki. Ora nangis maksudnya. Iki normal nih. Loro iki, ireng iki. Iki kendite apik, sabukan iki. Iki wis teko ora larang lah, walaupun iki kendit tak nggih syarat mbuh apa wae bisa. Iki 1.750.000. 1.750.000. Nego ya mas? Wah ora nego kita ya. Free ongkir ini wae. Free ongkir sepulau Jawa. Siap. Wih, sekarang anu ya kena iki. Selanjutnya mas, ini adalah betina. Di pasungnya luwes loh mas iki. Delok. Wis kok kene mas nyuting mas. Itu delok. Wah, penak iki. Kupingnya penak loh. Luar dalam. Lemer pasung iki. Putingnya loro. Di Umur piro mas? Umurnya ya 4-5 bulan, sudah mandiri wis pokoknya. Los ramban oke. Godong-godong oke. Ampas tahu gelem iki. Memang sudah diajarin makan ampas tahu. Ki regane 1.800.000 nego. 1.800.000 nego. Free ongkir tetep lagi. Nek free ongkir, kayak bonusan ongkir barang. Lanjut. Selanjutnya, iki mas. Iki foto iki kembarane kok. Wingi yo penak. Lemer lah. Iki pasungnya yo. Iya, apik lumayan. Pasungnya lumayan, pas breedingan. Regane padha lah 1.800.000. 1.800.000 nego dan free ongkir. Delok mas. Ongkir ya. Dua wih. Wah, apik gede-gede. Umurnya podo ya mas? Umurnya podo, ayo kacek mas. Mungkin kacek 5 menit bu piro kan metu kan ra bareng. Ya ora? Iya. Lumayan kan ini. Ya lumayan, kelas breedingan tetap untung mas. Minggu iki di patang 5 bulan wis dadi doro siap kawin. Iya, lanjut ya. Jantan mas. Jantan nih. Jantan nih. Iki urung poel, walaupun tak tilik iki mung tanda bukti nek iki memang cempe sian. Mas. Pak, komplit toh? Komplit banget. Enak iki. Terus kok ini enak iki. Iki raya duar iki. Wis teko 2.100.000. 2.100.000. Nego. Titik free ongkir sepulau Jawa. Nah, pasungnya apik. Jantan 4-5 bulan iki padha sak murah. Satu kandang ya. Nek di deret-derete ono luri-lurine iki jasane. Ya ora? Iya nih. Penting ono lurine. Hasil lumayan loh pasung. Hasil lumayan memang. Iki yo pasung dhuwur. 2.100.000 lagi. Rasa larang-larang mas.
nego lho. Kita memang bersahabat dengan peternak-peternak. Oke, lanjut Nah, men badi ta, Mas. Iki, Mas. Indukan wis kawin, Mas, iki, Mas. Iki indukan iki. Indukan laktasi 1 iki. Kawin transaksi, Mas. Tapi memang kurang perawatan. Laktasi 1 pualnya 1 pasang, masih muda. Jadi sebenarnya ini ngawinke maune mungkin terlalu dini. Jadinya memang yuk pual 1 pasang sudah mana. Susunya normal 2, garansi susunya normal. Oke, Mas. Gede-gede. Memang wis dipisah anake. Kupingnya penak, Mas. Pola warna ya apik. Regane ora larang. Piro, Mas? Iki 2.750.000. 2.750.000. Nego ya, Mas? Untuk babonan wis kawin. Nego to? Karo anak rencong, ha. Nego Mas sithik, Mas. Nego sithik. Free ongkir tetep. Iya. TB-ne piro, Mas? Kira-kira? Hah? TB-ne? TB-ne ya sekitar 75 iki. 75 Mas TB-ne, Mas. Pasungnya penak. Masih main nggih. Wis 100 tapi Mas ketake. Iki, Mas. Iki Doro. Doro iki. Doro. Wih. Wel sepasang. Ulune kok arek ndiwul Mas iki. Putinge ya loro. Beda no ulune. Iki wis siap kawin tapi belum dikawinkan. Kosong berarti iki. Kosongan iki, Mas. Kosongan nanti bisa paket kawin ya iso lah pokoknya barangkali teman-teman ada yang minat. TB-nya ya sekitar 70 up lah. Ini hampir sama dengan guren kuwi sik. Titik gur babone. Ini yo penak. Lumrah lah ini. Dengan harga segini kan. Harganya 2.900.000 weh. 2.900.000. Nego. Iki wulune driwul Mas, kurang rawatan. Beda kok wulune kok. Wulune kandel memang jenis-jenis wulu driwul. Wose arep lemu iki. Warnane yo sip. Warna hitam. Oke. Lanjut. Iki Mas, iki spilkan. Doroan Mas. Doro. Ora kesuwen sapa pengen tuku lek ndang mana ya iki. Iki meteng ketok iki. Wis meteng ya ora mung ketoke jan meteng positif, Mas. Positif iki. Positif. Positif pokoke dijamin ning jero iki metu cempene. Pokoke iki hitunge wis gedhi. Metenge 3,5 bulanan. Lho spilkan susune Mas. Ya wis cepat dari karo tengah sasi meneh lho. Tengah sasi iki lek arek ndang pengen urus cempene ya iki. Kawin karo Mas iki. Iki kawine karo anak breeder tapi ibu sing ngawinke petani iki, Mas. Oh. Jadi ora kawin nang kene memang. Anak breeder sing ngawini dari sing duwe. Dari sing duwe ngono. Ya ana lurine kuwi kok. Hari ini iki anak Mbah Rencong. TB-ne ya sekitar 75-an ya ono lebih. 80-an. Dewase kandel kok iki. Dewase apik Mas iki. Wih. Buka piro Mas? 5,5 juta wae Mas. 5,5 juta. Wis meteng 3 sasi setengah positif. Positif iki. Positif. Dilit neh. Pengen lek ndang weruh cempene tuku iki. Nego. Wis langsung dia nego lah Mas. Pokoke nego. Free ongkir. Free ongkir. Selanjutnya Mas, iki. Iki apa Mas? Dhuwur nek iki TB-ne. Babon ya iki. Babon manak pisan Mas. Mengkuru biasa lah. Tani. Iki puare piro iki? 2 pasang. Tani yang niku. Putinge wah gede loro. Gede meng awake rada puru kok. Pakani blarak paling nang ngono ya. Gaman ngene. Rewase jangan Mas. Hah? Rewase Mas. Rewase. Iki dhuwur barang terus. Iki urung. Hah? Kosong ya. Urung dikawinke jenengan iki. Kosong teman-teman. TB-nya ya hampir 80, 77 lah. Yuk, ini penak iki. Udah. Buka piro? Meh, 4 juta Mas. 4 juta nego ya iki. Juta wis nego nanti. Nego dan free ongkir sepulau Jawa.
Apik jane Urung kupingnya kawin apik kan jane. Mas. Wae siap dikawin kene ora apa-apa. Paket kawin. Selanjutnya ini Mas, wah ini halus Mas. Itu Mas. Jinjing wae sik Mas, kuping iki wah. Penak tenan iki. Angel golek kuping ini iki. Lemer luar dalam. Gitu Mas itu iki. Wih. Delok Mas tak gugah. Tangi Nduk. Nah. Ini mateng Mas. Iki urung kawin Mas. Oh, urung kawin malah. Didelok Mas. Saka samping Mas. Spil kan. Wih. Pasungnya ya penak. Pasungnya. Santai. Laktasi 1, puale 2 pasang Mas. 2 pasang di arep dhuwur siji. Manak pisan ya. Laktasi 1 teman-teman, susunya normal jaya. Gede. Gitu. Nek TB-ne ya sekitar 77 lah. Wah. Belum ada 80. Pasungnya lho. Pokoknya pasungnya ya penak, warna-warna ya. Ini enak ya. Iya, wah. Ya iki sing dadi goleki peternak-peternak pemula iki apik ning regane ora larang ya iki. Piro Mas ini? Hah? 5 juta seperempat wae Mas. 5 juta 200 orang 250. Heeh. Ora larang. 5.250.000. Pri kawin iki, pokoknya urung tak kawinke memang. Oke kosongan tapi iki posisine kosong. nego to Mas tapi. Nego lah, bersahabat kene Ongkir ya tetep nek ongkir. tetep. Sebenarnya materi yang lain ada, tapi rodok awake ra penak, jadi arep nuntun saka kandang dhuwur. Capek teman-teman nanti bisa kering, pokoknya jantan yang di atasnya ini ada teman-teman. Nanti barangkali ada yang minat bisa japri-japri lah. Awake rodok susu yo. Sementara yo minggu mudun minggu tok wae. Capek ya Mas yo. Suarane yo rada beda iki. Nggak nular aku mung kuwatir iki. Nek nular pilek iki kuwatir iki. Nularin nang kono apa-apa nular. Sementara itu dulu ya teman-teman yang bisa kita sampaikan. Banyak salah dari saya. Mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.